dengan istrinya, semoga lekas diberi momongan. Amin. Semoga sampean cedang nusul. Sampean durung rapi toh? Durung rapi apa, Mas? Salam kenal, Mas ya. Iya, Mas Zainal. Iki anu, Mas, PKPKan iki ya. Yo, jajal, Mas. Wis jelas kalae wangku lep lagi ping 3 iki. PKPKan kalah mangan paping, boto. Mangan ae mending. Lampu paku. Nah, iki nek dicos baygon, ayo kene. Ya. Oh, sampean guyu, aku tepuk tangan. Iki sampean karo Mas. Sampean omae ndi, Mas? Anune Mas Gilga, guys. Aku omae Jombang, Mas. Oh, Jombang. Jombang. Sampean kenal Black? Diundang Black gak, Mas? Bi Black lho. Ngerti, Mas, tapi ora diundang, sombong kae. Oh, paling ngene yo. Roncat ora tak undang, subscribernya urung 1000 urung. Oh iya iya, sun. Untuk ngundang berdasarkan subscriber, Mas, ora diundang aku. Iya iya. Lho, lah tapi ki layare sampean ten iki dhewe ora iso wong loro iki ngapa iki? Yo piye maksud iki wong loro, Cak? Lah iya maksudnya layare sampean iki ngene iki layare gede. Lho tak dono kene, tak dono iki lho. Kok ngene lho, Mas? Kok ngene iki sampean? Ndi mau? Iki lho, lho. Ya iku foto dono Mas Rongkat ya. Yo tak foto sik yo, guys. Sorry, guys. Ini lho, Mas. Ki nyapo ngene iki? Mau kan jejer ngono to. Kesalahan apa ngene iki? Oh, kesalahan teknik iki, Mas. Tepuk tangan sih. Sini lu boleh dia. Mas Zainal, baleni tak anu tak metu sik terus tak undang neh. Alah, ki jelas engko etok-etok iki terus gak gelem ngundang hujat, guys. Ya ora yo. Iya tak sumpah, Mas, sumpah. Aku kudu mudun sik anjir. Yo tepuk tangan sih. Sampeyan dia mau karo Mas Topapeno. Wih, langsung guys, mbek marongkat, guys. Kita coba saja. Di kok dendam mlebu-mlebu. Kamu pakai wifi toh, jangan pakai wifi. Hah? Ora. Eh, nyelak pakai sing dulu, guys. Delok marongkat ora dendam mlebu-mlebu ya lah. Iki bersorak saya. Aku udah mudeng aku. Mosok guyunan. Salah karo Mas Mandur. Mas Mandur aja warai guyu-guyu yang. Iso ndek sayang. Apa tuh apa nih bosok? Lu dibidu Mas Rongkat. Lu guys. Ora dibidu iki. Nah. Nah iki lho. Wes mantap ini. Yo. Eh jajal PK ngono, Mas. PK apa? Yo. Mas, yo. Yo wes yo. Aku terus terang ya, Mas. Yo. Lek kalah gedong bojone ya. Bojoku ora kudungan aja, engko mak tak dol malah engko dinyang wong. Hus. Ora. Bojone dinyang wong jong ngawur, cuk. Ya ngawur, sampean ngawur ya. Masa kalah PK bojo kok gedong ora kudungan aja, dinyang wong. Eh, Febri. Febri, Mas Febri. Febri telepon bener sa. Ketua itu. Aku ini jangan ngonten-ngonten YouTube ngono, Mas. Ayo, Mas, sampean ngonten no, ayo. Ngonten bareng. Pe Mas Febri. Ketua itu. Iki aku lagi lab. Iki karo Mas Rongkat iki. Sampean petajak lab. Oh, ayo. Eh wong telu. Tolok no rupane kok, Mas. Iki wong telu iso, Mas Rongkat. Saget. Sampean melu. Ayo. Kok tremos. Sampean kok tremos jare? Ora arek kok sembako cuk. Ya nganu wis dipateni dhewe karepe dhewe iki kok. Paling digabung paling. Hei, cilik iku, Mas. Iku kan kegiatane sehari-hari kan golek wedokan ngono ku to. Nah iya. Oleh wedoan sing mending masane mbrontak kuwi. Nah iya. Men silet ku ireng jare. Ngawur e, apa tahun jembeng silet ku piye? Guyu. Ini merak guyu se. Ya Allah, kudu kok duwe telanan anyar. Sampe ni bendino yo lap niki, Mas. Bendino, Mas. Bendino yo.
Iki Febri nge-give aku iki. Febri, ayo unggahno Mas. Iki Febri nge-give aku. Ya wis unggahno. Lho, kok aku nge-give sampean? Sopo kurang-kurang kuwi? Aja. Febri kuwi. Piye carane ngelebokno DM Mas ben lagi? Kamu kok semangat men. Jadi kongkon ngelep sik, Mas. Sampean ngelap Mas Febri, aja nge-give tok, ya ora. Engko ben lucu. Lucu apa guyu sik? Oh, lucu ra lucu dikon guyu-guyu kok ya ora. Bersorak sik. Tepuk tangan. Belajar live kan jangan lucu-lucu teman-teman. Bisa. Bisa. Tepuk tangan. Enak sing jane iki enak efek. Jane enak efek suara ngentut nu tak entuti jane Mas. Ono Mas. Hah? Canggih yo saiki yo. Ora mah biayaan iki. Ono sampean geser terus ono. Ono sampean geser terus. Oh iya. Suara kentut. Hei. Ini kabar guys. Ini suaranya bapak-bapak gawe TikTok lagi di paketan. Iki anu, Mas Dimas lek kalah arep diklik nih lampu anu desone. Ojo ngawur, ojo ngawur. Mas Febri mana tadi? Mas Febri mau di Mas? Gak sampai lepuk nontonan nih? Wih, belok, bocah yang belok, live iku. Nah, ngono loh. Saya, ben... Bocah yang Mas? Iki pekane ben bar sik, mau terus dilepuk nontonan yo. Yo. Sampai natura ya. Open live ke? Yo, sampai live Mas Febri gage. Malah dulu awal itu ngepan no biye. Gitu sih. Sampai gitu. Sampai ini apa gak? Sampai ini gak ngonten YouTube toh Mas? Ora Mas, gak ngonten YouTube aku. Sampai nge-lap TikTok ini iso tuku barang denga kok, yo berang. Apa turuk barang turuk apa Mas? Iso tuku. Turuk piye maksudnya? Tuku sembarang denga, iso tuku turuk kebo lho. Saru, gue sih. Wis. Lah sampean kok gelem apa jenenge nrimo ngundang aku ki nyapa? Kondi, Mas, impone. Aku ki wong-wong iki lho, Mas. Nah. Komen live ambek Dimas Zainal, live ambek iki. Uripku ki diatur wong-wong iki, Mas. No. Sampean dino diaturi wong-wong. Bedo. Iki live ambek Limbang. Bedo. Sampean ambek sampean jek ngomong. Ambek sampean jek ngomong ambek Limbang nek. Bingung dasku. Nek sampean live ambek Limbat ki sing tawa kuwi pencet terus sampai bar. Dadi pemirsane mung gudu nggih. Ayo. Iso. Wes bar iki pekane. Wes pek ayo pas Febri saiki wayahe tampil. Sampeyan telepon nek mau Febri. Telepon ene yo. Ben munggah wong telu kene engko. Munggah telepon ene. Jret. Wong tak biasanya malam aku Mas. Eh, bengi Mas jam 12 lek nge-live. Iki lho ditantang Mas rongkat kondang live sampean. Oh, ayo pegedel, ayo live, Mas. Iku lho bengi deh Mas. Sedih lho. Oh, ini anjene lele bengi Mas dek. Taruh sih, taruh sih ae. Tak delok e, taruh wae sih. Lah kok delok wong aku Mas Zainal opo ngepen raimu. Lah ya. Lah aku tak aku taruh ya kalah kabut to, guys. Tak deloke jarene. Ya wis nek ono kok ndang lepas ya, udah mlebu. Oke. Yo Mas Dim siap. Oke, Mas Febri. Assalamualaikum. Yo, assalamualaikum. Nggih. Alah, sinyal mangil ngene paling mau live gara-gara sinyal angel. Yo. Febri ki tau nang omahe sampean to, Mas? Mas Febri ku ki apa jenenge pernah Mas? Wonten. Lah yo wonten ambe apa wong sing rodok tuwek omong e kasar kae ibu-ibu kae sapa? Mbok kuwi wong kuwi asu. Hus. Eh? Asu wong kuwi sapa ya kuwi? Wong sing apa ngedop ki lho Mas. Ah yo terus nomong ana pateni kuwi kok. Iku mae. Yo re sori rek. Sori teman-teman. Sorry, teman-teman. Yo oleh damis maksudnya. Aku lali jenengnya.
sorry rek, sorry. Urung tau ditalkin wong we. Ora Mas, kuwi Mas yo. Kupinge sampean rene. Kupinge sampean rene. Cedakno, cedakno. Ya apa iki? Manro buka. Manro buka yo asu kok. Dadine sampean kok nek lab ambek Master Limbat. Master, your air. Sini ngono kan. Langsung manro buka nek jane nek iso jawab berarti wonge berarti ora bisu. Tapi saurunge ngono ki, sak coba sampean. Oh. Mas Abri sudah cukup. Sampe ngidere ning kupinge. Ngono, no. Ima Zainal, cuma kita kok malaikat lu. Nah, tampak doa ini aku yang ngono. Oh, saya ya? Iya, tepuk tangan sih. Sampai ini Jombang. Dokter! Jombang mas ya? Eh? Jombang iya sayang. Jombang mas? Jombang iya. Nggih sayang. Sayang gue lah Jombang nggih sayang. Lu nanti sih wajah yangku ini. Wajah yangku titik mas. Titik aja, titik. Yangku, siapa yang? Sayang? Siapa? Bujuku wo? Sayang. Tuapok kere iku. Aja bener. Istrinya sampean namine sinten Mas Zainal? Asine namane Endarate Mas. Oh. Sampean kesukaan makanan favorit nopo niku? Makanane makanan favorit. Mafa. Tung gedang. Lah kamu ya mau 5 tahun be aku rapal mah aku mah. Ya aku mari geger pertanyaan 6 kowe baleni. Pindah. Tanyaannya ganti, gak kaya, pokoknya enak pecah ini orang turu. Gimana? Gimana? Oh, coba pencetin busuk terus loh. Kok bisa? Kamu pacaran 5 tahun mas ya? Kalau 5 tahun mas, sampean berapa tahun pacaran? 6 bulan aja wis ngereok-ngereok bentino mas. Berapa apa mas? Nek di pacar ki aja sakit mas, nek iso tengi. Tak rugu kita. Tak rugu. Tak Endar ready dah. Ready. Gak boleh tak mas. Kan sesama teman harus berbagi. Berbagi. Orang enak gini. Bukan coklat enggak. Tuh anjlik. Biar tau gini koncapi. Kon PK lo. Pebri lo udah lebu-lebu. Anjanya sundel tenan. Gimana? Ini mas tak boleh ini wedoan mas, gelom apa sampean? Boleh ini wedoan nih, gelom dah? Mama! Ojok lo bujuku. Kas ini lep mari bekwe, mari geger kok. Wes saya biye? Wes turunin kolam mah aku. Aku tuh kan turunin kolam ke lo bekoi. Mbak, orang apa-apa. Maksudnya mas Dimas tak kenal ini wedoan, gue sampean roh aku main belakang. Oh. Anu guys, aku ini rongkat report yo. Nek kakan cangkem ini. Kosok. Boleh ngono teh. Tuapok iku. Ora mas. Ya pun mas nek gitu mas aku tak lanjut nggih nanti kalau ada Febri kita live bersama-sama mas okay. Dimas. Wes siap mas. Sehat-sehat ya. Nggih. Mas punten mas cangkeme ngoten mas. Kulon mas. Indonesia negara hukum. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Oke, siap. Mas. Mas Bro. Berongkatnya merah. Oh ternyata alhamdulillah juga akan bilang apa kenal. Kenal ternyata mas. Nek maksudnya rongkat. Kreator Jawa ki mesti tetap meskipun belum pernah komunikasi. Pasti kenal. Masuk di FYP nya mereka. Mm-hmm. Ayo guys, saya kimi sobone. Ambil sobone mas Amin. Mas Nope. Wih, ada yang ngasih topi. Sinyo lo jadi duit lagi. Gambar apa awak mau bro? Tapi itu jajal dia ini undang sayang gelem ora. Mandor. Mandor iki wis ngiter turu, ora mungkin dek iso ndang kelono. Lep mak damis, mak yo. Mak iki ra iso lep iki kene aku sayang yo. Iso. Sinyo ki ya Allah, bos apa le tak deloke jajal? Bos. Kok kepo aku? Bagas. Bagas nah. Lop mandor. Ini iki komentar terbanyak. 60 ini yo. Iya 60 kali dia. Maksudnya yang sering disebut Nopek.
Nopek iki gak tau live guys. Live iki dhek iki lebih ke YouTube. Ning YouTube dhek sekali nge-give 1.500.000. Oh, sinyo neh lho iki topine. Saya putih nongki semua. Mas sinyo kowe duitmu piye to jane? Wah, iki ket mau sing nge-give ngeri banget ya. Iya kan kan lo guys jadi ketemu kemana sih api api aku tambah lanjut nenek liane saya bos guys bye bye gitu dulu oh nyanyi potongku perih oh nek kamu sih nyanyi potongnya perih pemirsa nggak mau pengen nyek we ya follow c damkar iki sih aku tuh tak follow sopo iki kan mang orang mudeng gimen mureng ini lo bro aku di orang mudeng apa jenenge sing gedhe nek TikTok siapa anemu sapa kuwi gak mudeng bro aku bro terus terang ae ya bro aku iki lagi baru ae nggo ngene-ngene iki iki wis sapa ngerti bengi soleh tak lep wis ra apa-apa nuruti kowe tok jarene rokat nuruti kowe ya sayang yo nggih Dimas nggih oh duh kok kenal lho nggih oh entar jenenge enggak kenal kula dikengken iki mi Kulong gitu kengken Niki. Gih, salam kenal. Gih, salam kenal balik. Saya pun di, jenengan. Blura. Blura, gih. Oh Blura, iya iya iya. Mami Niki, papine sinten? Papine sinten? Kok papinya sinten? Karena mami, terus papine sinten? Papine sinten, mi nami. Bucu gede ngeten dah. Oh, gih ngeten. Bucu kulong Niki, napa? Kasih tahu enggak ya? Kau usah, Mi, kau usah dikasih tahu. Bahaya nanti. Bahaya. Oh, masa... ini ingon-ingon saya. Oh, nggih, rambutnya pirang niku pasti pacare pirang-pirang. Mboten, mari niki kepesing deh niki. Layangan no kali. Diam ya. Oh, iya. Maaf, Mas, apa ini? Apa namanya? Tantrum. Diam dulu. Oke. Okay. Diam. Jadi pripun? Kula nggih, mau kula dikengken no. Nggih. Mas, tapi sebelumnya salam kenal. Terus saya maaf loh Mas kalau enggak ngerti jenengan. Saya kan live jualan nih. Dimas Zainal sopo sih kira buwe kok ngaku dikongkon nginvite. Terus aku perasaan enggak diutang sapa-sapa loh Mas. Terus ternyata sampean nginvite aku. Oi, iki loh aku punya utang sampean ta. Nggih, nek jenengan pengen utang monggo kula diutangi mawon. Loh, gak boleh ta. Lah, mboten ta. Anu niki Oh, sampean temannya Febri. Ha nggih, niku kula dikengken mi. Paman. Dikengken kan sinten? Nggih, niku sing komen, paman. Mami nonton. Soale jenengan terus e mamine arek-arek mi. Nggih. Arek sinten? Nggih. Soale mengko sampean live kali kula tak dadekno anak lho. Purun. Nggih, kula nggih purun mi. Oke, siap. Sekarang saya mau nanya interview dulu. Ininya apa? Oh boleh ngarani rek. Isoke opo kok boleh ngarani? Apa ya? Rek, kok typing. Bisanya apa-apa iku rek? Bisa nyacat uang ke atau meso atau apa bakat? Talenta. Ulo anu. Salto, nopo-nopo. Ngeprank nih, ngeprank. Oh, ngeprank. Tapi sampean kapan ngeprank aku? Kurang ngeprank mak iku lo. Coba aku sampean prank. Anu. Mi, hari ini hari apa? Hari apa? Mari bareng. Hari Selasa. Enggak apa-apa sayang lo. Enggak apa-apa. Hari ini kelaru mami. Enggak hari Selasa ini. Terus? Hari ini mami cantik. Ya. Kurang lucu sih Mas talentanya. Sok tak tambah nih. Jokes bapak-bapaknya masih ketahuan ini. Nggih. Bapak ini. Coba yang sedikit ini sedikit 2024 wis siapa? Oh, ini apa ya sayang? Aku bingung lah. Mending lo kan nyeplok maun mi. Bentar. Gih. Apakah di sebelah Anda ada juru bicaranya? Bukan, ini istrinya gue lo mi. Oh, istrinya. Saya juga ada juru bicara. Coba, apakah istrinya bisa dilihatkan? Oh, tidak boleh. Anu, lagi apa itu enggak pakai itu kerodong. Helm, pasmat. Bus. Apa ini? Helmet, gih. Anu, masih saya privasi dulu sebelum saya dijadikan anaknya. Ya. Selain itu apa lagi? Coba yang lainnya. Yang bisa saya ketawa. Soalnya saya harus mempunyai anak online itu yang bisa membuat saya ketawa.
bingung mini Mi, soalnya baru pertama jadi nanti ini terus terang gini, saya itu buatan usah terus terang, udah anteng meriki jadi buatan terang iya, iya ngomong iya kok, niki nembe live niki peng tiga niki setunggal niko live kiambaan iya terus kedua kali Manuhara lu, gak bahaya tak? Bahaya iki ketiga kali kulo ketiga kali Mas Rongkat dek wow, gini niki tapi iya si Jin yang si Jin niki lah aku mboten dianggap iki jare dia niki 4 niki 4 ini jenengan dianggap wah mboten ini namanya memberontak masa kalau sampean bilang kayak gitu bahaya iki tapi yo yo ora Mas Web circle ora kok mau turun gak tekan bidali wafa kan ayo niki nopo niki mi mamine PC guys guys gak nyablon dewe iku rek mboten mboten Loi, wala. Kalian PK berdua ya. Alah, ya. Mami. Nah, aku dodolan lho ora diundang Mbak Dimas kok menane Dimas, Dimas kok Dimas opo sih? Nih, mboten usah dodolan. Wah, dodolan terkenal sih. Nih, mboten. Ya udah, Mi. Ya udah aku turun ya. Alah, ngene iki lho. Ada kata-kata salah ya. Alah, ngene iki lho. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dimas semuanya ya. Terima kasih Mi ya. Sehat-sehat, sukses. Lancar di jalane. Sukses juga buat kalian. Waheng. Lah nyapa malah salting ngono loro iki. Kek nyapa? Terus lapo? Aku terbiasa kan apa terjadi? Lapo? Iki terus nyapa? Nyapa? Lero dicolok karo mbok em kae piye terjadi? Ya mbok dibacok e mbok piye? Kok penak men ngeculno? Kok kamu ireng wong-wong dek mau ket mawi nek live padang-padang kamu raimu kok ngedop ngono to sayang? Sampeyan nganggo anu? Apa? Sampeyan nganggo blek, nganggo blek, Mas nganggo blek. Hmm. Nganggo ring light, nganggo lampu kuwi lho, ring light ndi to? Sik to gas, duwe iki aku sik flash. Wah, kalah malah koyo mumun. Dan aku mah ngedop ya. Aku mah ngedop. Angkempe yo, langsung ke Bennett aku nih DE. Lah piye wong pendelet ditutut-tutone. Kan sembrono. Sembrono Manuhara. Manuhara edan. Nah yo, nek PK carane piye Mas? Ini, wi enek tulisane host terus met. Host. Dah. Orang no udang kreator no. Uwe sesuk kon mandor kan enek to mandor. Sampai nasi PK iso berah. Sesuk kalau ajar mandor. Lah mandor mandor lagi lo ngejar. I bisa naik lo. Lavi ini kayak so terlalu menit no ben langsung semenang sopan gak roh. Iki nak kalah enek challenge Mas. Apa? Alah. Jelas ada. Suaraku ki jane ki nopo no. Ngelawan pokoknya gelu mayit eh ade bareng sun ade kan podo tahun ade bersatu kita kublok undi saya segalah dihukum kamu anduwe kublok undi iki apa kita terima sih iki aku snapping Mas ala iki aku snapping Mas Febri weh kalah nak kalah nganggu wedak ini ki. Bro, aku menang no, bro. Menang no bro yo. Piye carane iki? Anu Mas, opo karo dibendus-bendus no ndase ben menang iki. Rambut aja kok kata aku. Ron, lah kok mikir live karo aku so Dimas sing ngomong. Repoten aku nek Ron kat, repoten ben iso live karo aku jereng ndase. Aku cangkeme Febri, cangkeme Febri ra ngono we. Maksud ket mau ngono arek iku, Cuk. Ora. Angger titik-titik kok dikon repot-repot ndase piye. Ora, sing tak kon repot iki lho, sing putih brengosen iki lho. Lah aku tekan anu rong repot ae. Lah iki sapa rek kon repot? Loh, tak kan cangkem repot, guys. Repot iki. Gua tak telepon deh, aja sembrono. Buya, orang itu tak reject teleponnya, tak blokir Pebri, gak bisa. Di Pebri, langsung blokir. Loh, dia lagi ngentah, yuk. Cacau. Cacau bayang, gitu, Mas.
Febri bloker guys, bloker aja yo, bloker, bloker Febri di Febri. Kita bloker guys. Eh nomor. Aja bukane, Bro. Tak bukane mesat yo, Bro. Raine sok sembrono lho iki. Sembrono iki. Iki menang.